iki ana sing kudu tak dhisikake merga iki saka sesepuh SKCK lan uga Sencaki. SKCK kuwi sedulure iki Cahya Kuntadi, Sencaki kuwi Sutresna Cahya Kuntadi. Oh iya, sapa Bapak Dwijo. Panjenengane lamun to neng live YouTube selalu menerjemahkan cerita yang disampaikan oleh Dalang ke dalam bahasa Indonesia. Alure cerita seperti apa diterangke karo Pak Dwijo. Iya, mula nggih tandha matur nuwune aku sak kanca Madangkara. Iki ngersakake ya kuwi Langgam Putri Gunung sing didhawuhi nyekar ya kuwi Genduk Umi Hafifah. Wah. Iya bocah Ponorogo. Bocah saka Pulung Ponorogo. Sing tak kempit-kempit wiwit saka kelas SMP, kelas 2 mbiyen. Iya, nganti sekolah ana SMKI Solo. Saiki wis kuliah semester 2 alhamdulillah. Kudangane wong tuwa panggemblenge Bu Kesi saiki dadi sinden viral. Malah wis dadi bintang tamu. Ha iya. Wis melangkah yen ngulon teko Banyumas, ngetan teko Banyuwangi, ngalor ya teko Ngrembang, teko Bluro. Elok. Tondo bintang tamu utawa ora ciri khas sinden kena disawang. Anggere kok HP-ne wis loro kuwi bintang tamu. Iya ta. Umi saiki loro. Ha iya. Nggih ngatur manajemen. Sing siji nggih serawung karo kanca-kanca. Sing siji nggih serawung karo cah lanang-lanang dijak selingkuh. Selingan hidup agar bakuh kukuh budaya Indonesia, ngono lho. Siji nggih komunikasi khusus karo kanca-kanca, sing siji nggih admin. Dadi yen dibel wong no, halo, niki Mbak Umi, sing napa jane ya Umi, niki mboten kula adminipun. Kaya dhek dhewe asline. Iya. Winter. Ah iya, aja nih sama guru ngene Mbak Elisa. Yo muduna sik Om. Iya. Bintang kita. Jadi kaya wingi kae nalika ning Gemarang Madiun wingi Mbak Umi ra ono mergo pancen ora di kersake secara langsung secara manajemen karo panitia. Iya. Mula dheke ya trimo turu nang omah. Ha iya. Ning anggere saiki kepengin wayangan Madangkara kok ana umine kudu enek manajemen tersendiri lho. Iya, men bocah ya uripe ndang tumata apik. Men saya apik, men saya nakal, saya beling ngono. Ha iya, Mila iki pengumuman kagem para sutresna wingi do takon, "Umi manang wah enggak ada Umi ngantuk." Wah, ini capek deh. Otot bayuku ing klokro kabeh tanpa enek Umi. Ayo batinku karepmu ngram bayar. Ayo, neng kene iki janjane iki ya ora enek administrasi secara khusus. Tak terang nisan Dadi neng kene iki ora enek anggaran khusus nggih bintang tamu Umi Hafifah, walaupun neng kayak gambar enek fotomu. Lah nggih. Lho kok lah nggih iki tak terangke sik. Oh nggih, nggih. Mergo apa? Aku matur karo Pak Lurah, sak menika Umi ini kagungan manajemen piyambak. Dadi menawi ngersakaken wayangan teng pupus enten Umi, ngono to? Nggih. Jenengan kedah nambahi biaya piyambak kanggo Nggih. Umi. Nggih. Pak Lurah jur bingung, lha pripun Pak dalang anggarane mung semonten. Pakmu Pak Wijitikus, ngono Pakmu. Nggih. Wes mboten sah ngangge anggaran. Mangkel Umi mboten budal teng pupus kula gebukane dhewe. Akhire budal wong pake. Jane aku pengen ro kaya apa lek gebuki Umi kok. Ayo. Ayo. Yo berdiri cuplak suweng Umi Hafifah. Yuk berpacu dalam melodi ya yo.
Ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Fikso anggota Dewan Ponorogo Sugeng Lenggah. Matur nuwun. Wah iya, nggih. Nduk Umi. Kalem, Pak. Kowe mau bareng bis? Nggih. Ah iya, wis bintang tamu sok bareng bis. Lah kan kacake selawe. Oh iya ya. Heeh, engko pas bintang tamu anggarane khusus ya piye carane pamane bareng bis kanca-kanca kabeh jajake. Ya. Nggih. Neng rumah makan sing gedhe paling ora cara Solo ya neng Adem Ayem ngono kae. Dadi sak rombongan wong 30 entekmu sekitar 3 juta. Mongko lek bintang tamu mung 2,5 juta. Dadi tombok 500 kowe. Yo Jawa ya. Iki neng kutamu dhewe, Kota Riau karep matur piye? Ayo saiki bintang tamu belajar ngomong sing apik. Ayo. Nggih, wilujeng dalu dumateng sedaya kemawon. Mliginipun dumateng Bapak Lurah, Pak Camat, Pak Dan Ramil, terus Pak Bupati rawuh mboten? Dipun wakili kalian Pak Kepala Dinas. Nggih, wakilipun Pak Bupati. Terus Bapak kula. Sopo? Pak Wiji. Pakmu kandung. Nggih. Oh, Pak Wiji. Matur nuwun lho ya. Nggih. Yen rene Pak Wiji ora kelakon lho wong pupus ngundang awakmu. Nggih. Matur nuwun. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Panjenengan sedaya sampun kersa mirsani wayangan dalu punika. Mugi-mugi anggenipun panjenengan tapa. Maksudnya kan melek. Tapa iki malah sing bonang barung kuwi tapa ora. Oh, anu ya tirakatan. Tirakatan. Mugi-mugi pikantuk leliru saking Gusti Allah. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan keberkahan. Mugi-mugi tambah rezekinipun. Panjang yuswa. Sampun. Oh iya, matur nuwun nyageng jawil kasut. Iya. Sinten nih, Pak? Awakmu ndur gelungan apik nggih bayak lendang ngisor kasutan ngono ora. Ya yen pas lungguh dienggo lek pas ngene iki dicepot. Asrep kok, Pak. Iki warnane doreng-doreng kaya ula weling ngono ya ora. Ya saiki lho Pak Dwijo ngersake iki dhisikno iki. Nggih. Ya. Napa? Hah? Napa? Ya nembang masa becak kuwi enek ora. Nggih mesti tembang napa, Pak? Putri Gunung. Kuwi. Elingku mbiyen bawane ya tak gekke kuwi sing nyungging utawa ngrengga sejarahmu wit budal saka Ponorogo ngangsu kawruh ngudi ngelmu ning Solo, ning isi Surakarta nganti saiki. Nggih. Aturna marang kabeh para warga masyarakat ingkang kepareng pinarak lan ugi sing kepareng mirsani lumantar streaming. Iya. Nggih. Ya bawane yo. Urip kumapaning gunung mila kulit kurah kuning Mapan ana gunung mula kulit kura kuning. Iya, ireng. Terus tambah bekisik. Ha iya. Ora apa-apa saiki wis sobo salon. Wis ngerti perawatan. Ha iya. Ora apa-apa. Terus paitanku mong kasetyan nanging Kang Mas Joko Watir ra bakal dika kuciwa gandeng tresna kelawan umi men
kaya keroncong cobi Mas Hedi mang wiwiti saking rebabipun di Imbo Biola. Wah iya coba kaya apa. Mangga Mas. Maju tutup kamera maju. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula inggih guru kula ingkang sampun rampung tawi purna anggenipun ngasta wonten ing dosen isi Surakarta Pedalangan Bapak R. Suwanda. Panjenengane kepareng monitor sesuk supaya awake dhewe sowan rono syukuran. Siap. Ya, Nduk, Om. Apa kowe ra kelingan apa iki aku njaluk tulung kele bar ditembangke iki dikethok Mas Yosi yen perlu aku nyuwun tulung karo Mbak Elisa iki diviralke iki apik tenan iki tenan langgamu ya apik lagune kepenak cakepane ya menggelitik tenan wah ya apa le abote katresnan ya ya Om Bapak Nono menengon nduk bintang tamu ayo kok singkas sih dawane yen ora kleru asmara ndene. Apik cepi bapak-bapak ibu-ibu di apa diresapi terus kalimate utawi syairipun cakepanipun menika dipun gatekke apik tenan iki karyane Mbak Sukron iki ning ibarate kaya mutiara kependhem. Heeh. Dibukake ning kene. Iya. Ya Om.
jarawaning Sulestiang warani Wroh kepyaring jagat raya ayumu mong lahir wae Hapsari soteng iwang Hendra jaba lan jero beda kalong alit mangsa jambu kok pedhot talining tresno ayo karo diresapi ya karo ngiling-iling lelakon sing ngawuri ayo apik iki iya aku bingung campur buyang nego mendung terus agawe bayang aku kok kaya wong linglung arep aku ning rasaku jane sing bagus bojoku apa aku keliru panyawanku bareng mroh sang pambayonku manyang bojoku kok metu bosanku wiwitane ora gagas mringkung bregas omang adem limas tresno bojo banjuran tas yen nganti tegas aku wis ikhlas elak tenan iya sing bregas mas tindang mrene aku gedhe katresnane sing kondang ramane mulanjur apa mandang sik nduk sik men cetha nduk men cetha iki saire piye cakepane piye iki penting banget wah apik ngangge Purwakanthi yang ong kabeh as kabeh as wajik murah gawane napa langgame langgame wae langgame
Aku bingung campur wuyung. Bingung campur wuyung. Terus? Mega mendung terus agawe payung. Aku kok kaya wong linglung. No. Aku kok kaya wong linglung. Arep tak putung ning rasaku gandrung. Nah, jane arep dipedhot ning kok aku seneng ngono kuwi. Ah, ngono kuwi berat kuwi ora. Terus kedua? Jane sik bagus bojoku. Loh, iya. Terus? Apa aku kliru panyawangku? Heeh. Bareng ruh sang pambayonku. Menyang bojoku kok metu bosenku. Lah. Bareng roh wong lanang liya karo bojone terus bosen. Biyen kaya apa len tresnani le romantis nganti kaya apa bareng ngerti wong liya luwih ganteng nyawang bojone kaya kumban. Wiwitane ora gagas. Ora gagas si as-asi. Mring wong bergas omah ngadep limas. Tresna bojo bandio rantas. Yen to nganti tigas aku apa wis ikhlas. Ha iya, nganti tigas pegatan apa wis ikhlas. Terus bar as-as terus ngendi apa iki? Sing bergas mesti ndang mrene. Sing marang bergas. Aku gedhe katresnane. Nadyan sing kondang ramane mula njur aku apa bandang wae. Bandang wae, geblas lah. Terus terakhir Sampun. wis iki mau ya. Sampun. Oh iya, wah aku kesenengan. Elok kuwi ya ben diviralne karo Umi karo Mbak Elisa ben ditrenke karo Mbak Uun yen pas kelenengan ning Madiun. Karo Mbak Tutik nang Awi kuwi sesepuh sinden lho. Iya. Nang kono sinden-sinden anggere Mbak Tutik teko langsung nyembah kabeh. Kabeh padha tiarap. Yo kok watu bandemne kok. Lambene ora. Lah iki sing perlu tak luruske iki go anu Mas Gareng lan kowe Bagong. Ide-ide seperti ini ora kudu kok bintang tamune ditampilke sik. Ngene iki malah saran utawa masukan dari Ibu Mbak Elisa malah ngene iki. Supaya jangan saya terus nanti sinden-sinden Madangkara biar tampil biar kelihatan anu Pak Yoyo ngono kuwi harus ditampilkan dulu nanti saya gampang. Ngono kuwi tegese memberi tempat untuk berekspresi para sinden-sinden liya-liyane untuk mengibarkan ya kuwi bendera supaya viral nyusul kaya Mbak Elisa lho ngono kuwi. Iya, luar biasa yo sing dinteni karo kabeh para pamirsa ya kuwi Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Yo bareng so hormati. Nangis Elisa Orkarus Alaso. Sugeng dalu selamat malam wilujeng dalu macangi malimbok lan sedaya para warga pupus ingkang kula tresnani. Wah, iki impian yang menjadi kenyataan lho, Mbak. Kok impian sing menjadi kenyataan piye? Adate warga masyarakat Pupus ya. Niku mirsani jenengan mung teng TV utawi teng YouTube, nggih Pak nggih? Senane. Nggih. Namun malam hari ini warga masyarakat Pupus benar-benar secara nyata bisa ketemu dengan sinden viral Mbak Elisa. Waduh, matur sembah nuwun ingkang sampun nonton. Kalih sing ten YouTube sami mboten. Apik sing ning gambar apa asline, Pak? Ayo iki to, Pak. So. Wah seneng aku. Lek seneng aku arep mbales mau ya. Apa? Mangan timus pas dina riyaya. Muga-muga warga Pupus sehat sedaya. Amin. Wah, cerdas iki. Terus, Nek. Meneh ya. Ya. Kena angus nggon tungkak. Polae. Ra apa-apa to, nek nggon ngarep kan bebas to. Iya, bebas. Warga Pupus rezekine ora lokak malah tambah kebak. Amin. Nah no. Ya. Numpak tosa mlebu jugangan. Elisa butuh kehangatan. Wah. Tumbas giok neng blabak. Apa? Pak Cahyo, Apa? kamu kedinginan enggak? Aku sumuk banget
sih aku. Sik sarung iki mau piye mau? Sarung iki lho mau. Sarung iki mau piye? Numpak tosa nyemplung jugangan. Elisa butuh kehangatan. Iya. Neng joglangan dinane setu. Kalau buku kehangatan mari sama aku. Ibu ampun panas ya Bu. Gak apa-apa ya. Mau wis foto neng nggon telaga wis mesra-mesraan niki nek ning panggung genten aku nggak apa-apa ya. Iya. Lah piye ning telaga lho. Bukesi karepe gak kalah karo cah nom-nom. Pak poso. Pak peluk Pak, ngono milih foto. Tolong fotoke. Pak peluk kene Pak. Ya ngene gandeng ya bapak-bapak tetep ngene. Wasem iki. Aku isane ya ngono kuwi. Masa umurku semene aku arep ngene. Lah iya tekarepe dipeluk ngono apa sarange ngene ngono kok tetep ngene. Ya ora apa-apa. Tak rangkul ya mau. Dirangkul po. Dulune tak rangkul ning kenceng dadi malah ditekek ora. Sowan mriki kula remen sanget. Saged sowan wonten pupus ngebel mriki. Ngebel. Ngebel. Pupus ngebel. Nyebel. Heeh. Nyebel. Nyebel. Gabel. Lah ya bener lah. Wis muni ngene ra? Umbel ngono iso ra? Umbel. Umbel iso ta? Iso. Ngebel. Gabel. Wis. Ngebel. Ngabel. Pancen ilate cawang Ya ngebel. Dalam rangka merti dusun ya. nggih, cara mriki bersih desa. Ya, bersih desa utawa sedekah bumi. Pokoke apa sing dadi dongane, dadi pangajeng-ajengipun masyarakat sedaya. Pengajeng-ajengipun. Ha iya, aku ngomong apa? Lah kowe mau saru kayak kakung-kakung langsung dekepi dhewe-dhewe lho. Harapan pangajeng-ajeng. Lah. Pangajeng-ajeng. Iya, pangajeng. Pangajeng-ajeng. Sedaya. Kowe tek ngerti lek aku ngajeng. Kamu ngajeng juga. Nang ngarep tegese mburi-mburi lak ki pengrawit aku ning ngarep ning. Oh iya, panjenengan wonten ngajengan. Kula nggih ngajengan, tapi kamu ngajengan madhep mburi, aku ngajengan madhep ngajeng. Ha iya, asem ora ya. Aku seneng ya muga-muga nek aku entuk wong jodoh kene ketoke wong ampuh-ampuh. Soale nek wong desa ning gunung kuwi iki biasane kuat-kuat. Wong naik turun gunung ya sikile paling ora rasa karo dalang ya rasa sikile wong kene wong nggo ngerem kene. Oh. Kowe kleru lek milih wong kene iki kleru. Kleru sa. Hah? Milih wong kene ya, pamane kok milih iki. Ya ora iki. kleru no. Oh sik lek sampean pancen bener nek kanggone wong kene mesti itu musibah. Kapa? Pamane ya entuk lanang ganteng, gagah, gedhe dhuwur, lemu ngono ya. Ya. Bareng kok rabi mesti langsung kuru. Kenapa wong cetok Lah ayu? Amung-amung iki kaya bledek kaya ngono kaya wong kene ora langsung asam lambung ora. Bledek kan mung secara lahir, tapi batinku kan halus. Kalau enggak kamu enggak mungkin WA-an sama aku. Lah iya pancen WA aku tak lebokne WA-mu tadi. Mau enggak mungkin kamu tadi aku mau wis adus ning kene kowe kok ya nyusul to, Pak? Lah aku kok adem lho. Hawane iki adem, aku iki wis saka ngebel kene ngempet pipis. Oh, ngono. Lah aku tak dodoki dok ayo gentenan gentenan. Dhek nyauri malah gawe bahasa Inggris, Pak. Dadi yes. Ora mau dok aku ngomong saka ngisor. Suwung aku ngono. Aduh dinyenekke. Ayo suwung. Ah, warga lek wong kene pokok men intine nggih, sing sinten sing anu tesih jomblo monggo ngacung. Ning kene ra mung sikile kuat, untune barang kuat, Pak. Kok iso? Lah nek munggah kan gunakan gigi satu. Iya. Oh lambene ora iya. Heeh. Ya ning kene paring panglipur. Sampeyan lagi iki to ning daerah kene. Iya nembe niki. Piye pengalamane wiwit saka mau? Seneng banget aku. Untung panjenengan bilang udah WA aku. Mbak Elisa berangkatnya rada gasi. Lah tenan aku berangkat seko Ngayu Jakarta jam 11:12.
12 Ya. siang. Setunggal dosa kalih. Piro karepmu piro? 12 siang. 12 Yo. siang. Tekan kene ning Telaga Ngebel aku. Iso ngopi, menikmati senja, syahdu ning ra ono pasangane dadi yo padha wae. Aku kalah sama kamu ada Bu Kesi, jadi ada yang dipeluk. Lah aku arep peluk sapa? Lah kemarin ngejak Pak Ruhadi karo Pak Marno. Pak Marno ki senggel kuwi ora. Senggel ya? Oh, ora. Mbok sing enom sithik, Pak. Sing enom di sithik. Alah ngono kuwi malah dikeroki ndang turu malah. Ya kancanan Mbak Elisa, Ya, ayo monggo. dalam lagunya Tuti, kangen itu ning nama atiku ya? apa kaya ngapa. Ya. Oke. Elak digepung karo Pak Lurah pirang-pirang iki. Tutik langsung bersinar. Ayo. Lah liyane pundi? Kok namung Pak Lurah setunggal niku tok. Kok sik pemanasan kok. Oh, Tenang, sing tenang. nanti naik sing semua tenang. nggih. Oh iya, naiki kamu. Kalau nggak naik nggak enak saya. Iya. Ayo. Ah, ngene iki seneng aku semangat ya. El. Semangat banget. Pak Lurah gak tanggung jawab lho. Kok Lah piye bar buka langsung ora ditutup langsung ngalih dilar lho. yo tanggung jawab wis bayari ki Lho, mau. bayar ora diapa-apane pangke wah to, El. Kowe gelo yo. Iya ya mesti heeh. Kan aku urung mau. Kalau ra niki nyuwun diapa-apake lho Aku urung salaman. Oh, durung salam. Durung. Wes. Urung ping pindho. Oh, pindo. Iya, aku kan senengnya ping pindho, El. Niki emang ngoten. Yen sinden. Pambene ora. Monggo kangen ning ati. Ya diaturke dhumateng Pak Lurah Pupus, Pak Sijo. Dados. Retnowati Triastuti. Aduh wong bagus papujanku ati susah Nindang karo ilu. awak lungkrah ora bisa turu masih aduh hawa wayangnya nemu Nawangi tak Asik. hati susah nunggu kowe balik rasa uang bagus sing bisa nambani ya halah enak ya Enak banget. enak ya Pak Lurah Biasa. aja ngono to aja terus aku ini ora bakal mlayu ora suwe masih sasuman
Guyub rukun ambangun warga masyarakat Puput Ngebel Ponorogo. Kompak woi. Kaya nemu-nemune sinden kaya ngono bentukane to, Pak. Bacutne gelar cerita. Monggo tak dherekake, Mak. Yo. Koko sing tuwa melun kening siasan apeke. Tangmu tanggung sasaran. Maning sangat sangit.
tata kati wisaya indriyaksa sara maruta bawana bana maragana sami rana lan warayang wah landara ya jagat ya dewa ya bathara paman patih pancat nyono paman kawula nuwun wonten timbalan ingkang adawanak Prabu Boma Narakasura apa to sebabe ripalungguhan iki adoh jeneng sira ndak awe cedhak saya ndak raketake anggenku duwe panjangka duwe panjangkah duwe panggayuh kepengin ngrimuk penggalihe Rama Diwaji supaya kersa maringake kamukten lan kesugihane marang Boma Narakasura kepeksa ana sing nrimpel laku ana sing nrimpeti marang gegayuhanku ora ana liya kejaba pamanku ing Lisanpura yuki paman Harya Setyaki inggih lajeng keparingipun kados pundi anggen mangsiagake prawadya bala traju tresna siaga ing diri sawega ing gati maton lanang nyekel gaman nadyanto sambung obor colok lintang rambatan pundak liwat dalan sing edan budal dina iki boten langkung sendika ngestokaken dawuhe wadya bala budal tandya yo maju Hey!
Wah.
Woi. Ah. Wah. Woi. Woi. Kowe jenengmu sapa? Aku Agus. Kowe sapa? Aku Arya. Hei.